Sampeyan ndak usah mudun, Mas. Sampeyan teh mudun. Jangan lupa subscribe Kang Mus channel. Jangan lupa subscribe Kang Mus channel. Jangan lupa subscribe Kang Mus channel. Iki garing ya, Mas? Garing iki. Iki lemah ya katur, Mas. Ada bahasa ini gitu. Iki lemah. Wah, insiden, guys. Garing wetane kali oleh. Kan misan mudun apa marine we? Minyak. Sampeyan ndak usah mudun, Mas. Sampeyan teh mudun. Tak tolong ya, Mas. Ini, Mas. Wah, ngomong tarik sih ngene ya. Ya kalau bener kalau lecen. Ngomong tarik sih. Iki mundur we.